Curug Sumebiar Mekaraye iki Mas Pur terkesima kawasan dalam kesongo iki gua rental mobil jalan arek lingkungan kesongo Sundalu Bapak Kaji Cela sing kate digawe Aas tiga bumi tanggal 30 bulan 5 Taman Juruk kaki Bapak Erina ngomong dalam kampak moto soho Mas Nindom sak rombongan Sundalu Mas Omek asik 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 anyah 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 ning bulan nerjang pucuk ing cemara angin kang teko sat-sat gawa gendeng tresno banyu bengawan sinorot cayaning sewudian alerap kegagenakan ngeresake nopo mong sarawa ana ning taman jeruk ning pinggir bengawan solo nerjang pucuk cemara angin kang teko sasat gawa gendeng tresno banyu bengawan sinara cayaning bulan ler sewudian alerap sudah kenangan sing tau
kaya wong lilo kapiarawas sumapiar dari kolane ngesot arep cecodoan Ambekaning sing tenan paran hari koninggan ing ngesot tanpa jalan mula titip salam nangit lan gresik udyan warani ngeson ngenteni tekan riko iman tembus sampai kapan Riko omon nandang dirang senangan teni nang cecapane lawang selama bumi ini masih berpenghuni di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Iya. Rejo, saking Pak Roto, Pak Angel Balong-Rejo Sukarame, salam saking Pak Roto Sumeko. Bose, salam saking Pak RT Wolu, Bagini, Mas Narno, Sundalu Mas Narno yang punya showroom. Bagli Sukarame, Mas Narno.
jambu abang jambu. Rinduku hanya kamu, Cerit rindu hangat, hangat kuku. Abu mungku. Cukup kamu saja, Kamu saja, kamu saja. kamu saja Ah. yang di hati. Aku tetap setia, Tetap setia, tetap setia. tetap setia, Setia, setia. sampai mati. Sampai mati, sampai mati. Lihat pohon pisang, Di Megedang. bila berbuah Ya. hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, Tetap setia. tetap setia, sampai mati. Cukup kamu saja, Kamu saja. kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia, sampai mati. Dudu waktu yang cilik arane pasir. Waktu kembang kali ono ing pinggir. Lagi ketemu aku kok langsung nafsir. Oh ya, Geli juta kaya kelangan pikir. wet kelapa iku ngarani geluku, disikari dimara dadi pitu. Saben dina aku iki ra bisa turu, kangen riko ning durung ana waktu. Hareng-hareng bakal gedeng aku geni. Sampai kuru awakku terus mikirin. Gedang raja satu nduk mau kari papat. Timbang urung ayo digawa minggat. Godhong sawi enak ing urapan klapa. Ati iki estunipun kanggo rika. Gedang raja satunduk dipereteli. Gak percaya belan dodoku iki. Dudu waktu sing cilik arane pasir. Waktu kembang kali ono ing pinggir. Lagi ketemu aku kok langsung nafsir. Kelincutan kaya kelangan pikir. Kelapa iku ngarani geluku. Disikari dipara dadi pitu. Saben dina aku ra bisa turu, kangen riko omong ra ana waktu.
tunduk arek wolu timbang urung ayo gawa mlayu Godhong sawi enake ora patlapok ati iki estunipun kanggo reka gedang raja stundeng dipereteli gak percaya belat dodo yo iki selama bumi ini masih berpenghuni Di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama. Berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama hingga bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta makarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama hingga hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. sing jemput wis yo kene di belakang sendiri kangge Mas Omek salam buat keluarga wonten dalam mundu kesama sing dalu Mas Omek yang ada di Malaysia. Kutha Solo mudo lan mudi
apa kersa kok dik mong Jerdike sarwana Dere gak ono ki ing taman curug taman indah kutha Solo katir mudolan mudi awan lan bengi dah suka-suka nanging aja nganti lali cah jane buluan ngerti bulan pucuk ejemo ngacangi pucuk ing jemara kang teko sasan gawa gandeng tresno tak lupa ngalon sinorot cahyaning bulan lir sewu dian alerap gugaganangan dan ritane wayang wayang remayan ing negara ngalangka diraja ratu buta rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman si gedhek putih sowan taman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih ilata kawan diabang diabang toko film wao padha patek domba penting tumbuhan oh magedul opo dadi arang dadi arang ada semuka kabeh gerak-gerak
turu malah embung madang tanpa lawang nanging aku nekat timbung mau tak pedes kabeh golek tombol godhong suro tanpa basa-basi ra kenal kata pakai wong Asik yo lali tenan nyatane ora karuan mau bengi ngopong aku juga ora paham kayane wong tuwane kok aku gampang lali awakku teles kabeh apa kenjeger kali bae gedang kluthuk sirahmu met mantuk-mantuk tak kira dangdutan jebul pitik padha kluruk tiwas joget-joget goyanganku kloket-kloket ora wani ngeleng aku sanggu ayam pengen ono gedang kluthuk tok gedang kluthuk tok gedang kluthuk gedang kluthuk gedang kluthuk tok gedang kluthuk tok gedang kluthuk tok gedang kluthuk gedang kluthuk mentruk Ih, pripun kasih menurut catatan niki sampun boten wonten pripun Bapak panitia? Sakar menang. Up to you. kena You know. Up to you. itu yuk ikan ye gending tetap kelantaran panjenengan Mas Omek yang punya Malaysia Kuala Lumpur. Salam diaturakan kepada keluarga wonten dalam mundur Sugeng dalu selamat malam Mas Pur terkesima yang punya rental mobil di Jalan Raya Tikungan Kesongo. Selamat malam Mat ngayai tugas negara apa yang besok kuwi tugas negara. Gampang usaha ngoten dalam jero. Mas, Tak, trip tak. habis loh. Dak. Nek turu aja begagah to, Dok. Esuk-esuk nek turu metingkeran, begagah. Gak suwe orang-orang lho, Dok. Segere dak. Pak Rizky. Iki wonten dalam kapak modo. Nek godhok wedang cepet Riz. Aku terono Riz. Pak Rizky, Pak Rina, Nindong, salam buat Ning Dila, sing lagi bakaryo. Sundalu. Aja dek, eman-eman Bisa Walah, bisa makaryo kok dek. Tangis mengkono pangkonku kenutupi mengisi hatimu tantuni hatiku iki sliramu kang bisa nambani Sing di patambanane, Dik. Bela mangkon paribasane tresnamu mung tok hetokan wae tulungono aku iki mah aja nganti aku mbok jati
welasana awak iki aku pengen kumpul dadi siji silang dok ojo nganti udar hilang rasna kelo mas cendra tekan yo mapak lungguh ngadep karo sila Jaibang saiki. Oh pisan kan. Yong Dewi Sak Riang Jawa Barat sawunggaling sastra negara Yong aku arep njaluk iki dongonang penoyo Yong Dewi Sangkara aku arep melu lebone Patembayan ana alon-alon Surabaya Yong aku nek bisa bakal diganjar kaya banyu milih iso yo pancen bebiyong pepundhenku sing paling jos yo aja nganti menengi biyung nyumbir yo lah nek katut rondo piye yo aku yo anakku kok melok iki
Banjar sesepuh apa sabari Kumiwa putri seni anggun wijaya saking sumber Banjar muluk asepuan apa sapari kampung dayon Jawi wetan kita kang dinolak son pambagyo pamuk Cirarjo kang tumuju sedaya arsa oka sane atur kali soek sapi dudu sanak uga dudu kadang yen mati aku perlu kelangan
kondang Selamat datang. Halo, Komandan Jarno, Bapak Waris, Pak Endang. Yo, sekali lagi buat Mas Omek yang ada di Malaysia, kota negeri Johor. Sing wiringin Sundalu, Mas Omek, Pak Rena yang wonten dalam kampak, Mas Indo, Pak Reski, Pak Indi, kampak kontes Mas Sundalu, Bapak yang Tomo, Pak Ita Darman. Streaming Mas Pur terkesima ya beberapa kereta mobil monggo langsung merawuh ke Songo ke depan Bojonegoro berangkat. Posli ramura kutun mongrekoso urip ning desa sempur bunga susah tak lakoni ning rezeki lakoni mbah Gusti sing maringi tak lakoni mbah alem kalem niku nglakoni kok Kelang-kelang dadi saksi tobat sliramu piye rabakan nyidran lali paling tadi dranu pindu kok wiwit dunya nganti akhir doang bagus
Dik. pengen urip karo aku yuk kebangetan kowe nimas ora bisa jaga janjimu dek wingi jajak sajroning nyatane isih kanggo doliyane masa sih wis yo wis yo wis tak sanggane sampeyan Dik coba nyabut jelokno iki ditodeng sing lara aku sing ngrasa iya ora tak sawang lara tenan berarti mentul senadyan sliramu ora tresno Tresno kok. nyatane senangku tanpa umpama. Oke, terima kasih. Langsung sambut dilanjut. yuk judi gula bedot Judi. Dulu bedot. yeay kita kelihatan panjenengan Mas Tejo Ayati Saunan London Sugeng Bersani lewat live streaming sini Bapak Ayo Mbak Rena untuk dalam kamar moto juga nandem Sugeng Bersani bareng Ujuk Kopi
cilik arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir lagi ketemu aku langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir bukit Kelapa iku ngarani geluku disikeri para dadi pitu saben dina Jo. aku ra bisa turu lah kenapa to Dik taman riko omong ra ono waktu arep bakal kedangan go geni sampai kuru awakku terus mikiri gedang raja satu dana dipangan codot timbang kuru alu wong gulune pedhot godhong sawi enake urapan kocok sakere budhe Ati iki estunipun kanggo rika masa bujo Raja satundut diprepeli gak percaya belando dok iki dudu watu sing milik arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir lagi ketemu laku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir ngelapai kuarane keluku disikeri di para dadi pitu sak bentino aku ra bisa turu tangan riko omong ka ono waktu areng-areng bakar gedang go geni apa sampai kuru awakku tetep tak tresnani gedang raja sak tunduk kari papat timbang burung polan tak gowo minggat ya ampun godhong sawi enake urapan kelapa katur ati iki estunipun kanggo rika masa gedang raja satundut dipredeli gak percaya belando dok iki Yo. Dilan. yo digarap Agun Wijaya DS Multimedia DND Audio yo sekali lagi buat Mas Omek yang ada di Malaysia selamat malam juga Mas Tejo yang ada di London juga selamat siang nalikane biyen nganterke nunganmu ora teka bisa suwe ra ketemu antarane tulung aku lan kadiri ganemu pamit lohmu aku sing ngusapi madhep mantep kan bakalan inget lunga kanggo nyakepi peprangan bali wisma ning ngira jebule kuwi mentolo
selirane mong bakal sapi Pastine aku kudu kaya ngene kaya motor dijal ngomong Mbak iya eling janjimu dek biyen eling-eling pancen janji kuwi gampang diucapke rasane gawe gelo salawase Emas kilas dolir pidas dosjit halang walau hakuan halang naril jahimin kepengiran kula boten ahli suwarga ananging kula boten kiyat wonten neraka Mugi pangeran kersa paring pangapura sekatahe dosa kula wonten donya awit pangeran ingkang saged paring pangapura sekatahe dosa kula wonten donya Oke, terima kasih. Selamat datang Sumberau, Komandan Heri ingkang beri kagungan hajat benjang. mekarlah kita semilin yeay buat Pak Rena Cak Mus Mas Mus sapa jenenge Mus salam saka Nindom Kampak sing jenenge Mus Mas Mus kas putih kok ana kok Nindom Kampak Mbak Mus ane ora mbak kok Mas kok Mbak Mus lak kuwi lek Panjagong setia hati terati anggrembo
pamukir raneng kita sedaya trineksa kapribaden kerukunane sesami ilang cahyane pindho sesamya sinangling es hatrate setia hati terati jaya setia hati terati angrembaka saindenge jagat raya sasana mandatani prasatriyane bangsa Duti luhur pamukir raning kita sedaya trineksa kapribaden kerukunane sesami hilang cahyane pindho sesamya sinangling es hatrate setia hati terati jaya Anembus meko ngitung lintang sesuluk pada rembulan tak kelei ono ngendi si panjerino tak titipi kidung tegek ing jantung lelung intan lunglungan kang rerambatan amus swara rangget jiwanggo tak kirimi layang kitir tak samper kiangi sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wewayangmu beda atiku sing tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang ngrenggo endahe rembulan gegem lintang renggo endahe
dua gulu pedot. Apa sih? Lorati lorong nggih. Mekarlah lorati dua gulu pedot. Selama bumi ini masih berpenghuni, di situ kami akan tetap berdiri. Karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama, berpijak
siap kae lho Wadi. bola bali gawe gelane rasa tresno liramu rapi sonjogo Tak sesuwun enggalo paringan eling marang keluarga tansah nyanding ayem tentrem pangucap rinolan wengi bola bali mong gawe larangan ning ati. dudu waktu yang cilik arane pasir waktu kembang kali ono ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir Wit kelapa iku anane geluku. Ati sigari ti parat ati bitu. Saben dina aku ora bisa turu. lah kenapa to Cik? Kangen riko omong ra ono waktu. Arang-arang bakar gedang nggo geni sampai guru awakku terus mikirin gedang raja satundun karek telu yen ora percaya langsung gowo mlebu Godhong sawi enak. Ati iki estunipun kanggo riko. Gedang raja satundun diperedeli. ya Cik Gak percaya blandho doku iki. dudu waktu yang cilik arane pasir Apa sir? waktu kembang kali ono ing pinggir lagi ketemu aku langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir Wit kelapa iku arane geluku. Ati sigari ti parat ati bitu. Saben dina aku ra bisa turu. Kangen riko omong ra ono waktu. arang-arang bakar gedang kok geni sampai guru awakku terus mikirin gedang raja satunduk kari papat yen ora percaya langsung gawa minggat Godhong sawi enak niku rapan klapa. Ati iki estunipun kanggo riko. Gedang raja satundun diperedeli. Gak percaya blandho doku iki. ya ninggal katresnan gelo taman juruk tetap kelatarakan dumateng sedaya kadang warga sembung sumidalu sugan Amer Sani Agung Dwi Jaya iki lo
suwun rena lan wengi mugi-mugi Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doeng uni taun nono windana tak adani ning pucuke tresna balung nangka bebasane katon katon sliramu wae tak suwun rena lan wengi ugi menekan mas janji-janjiku aku mau ngetancah setuhu tak anteni sok kapan balimu ning ngendi nggonku goleki ning sembung dik betapa kepingin ketemu senadyan ada tak lakoni mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal hatiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kok ya kandha kandha sing prasaja ojo gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku mengopo kok dadak ketemu yen pancen dikarep
Jan perak tenan dalu-dalu. Kutha Solo. Kutha sembuh. Sambur Japan selasingipun nggih katur dumateng pinipun. Payung agung pokoke melu Grigis sing ngene grigis. payung agung pokoke melu pengantin baru jere Pak polisi Ben katok ya wis. Sing nguri dhewe grigis bener iki. piye Pak Bayan dhewe oh kemanten baru grigis oh Ben, gak mau genep pilih anu 6. payung agung Iya, gak apa-apa. pokoke melu Ben sampai esok. kemanten baru grigis ya sampe dodok payung agung pokoke melu kemanten baru grigis Mekar Jember payung agung iki apa payung mrecet ngadil tan ambek nyer mongso rawang sapa tekon pinesti tekal tekan antuk pernah emujud aki sing becik ketitik sing ala ketanah Mekar Jember payung agung iki apa payung mrecet ing adil tanah Mekar memang sapa takon dinasti akal tekan antuk teges kang nunduk ate kang becik ketitik kang olo ketara jandong luar Yunesa erano jandong luar Yunesa erano pokoke aku melu yu Mas melu sopo dik ya melu kowe cocok iki pokoke aku melu yu Mas melu opo dik ya apa wae emoh mbok tinggal dhewe lunga aku pengen ngetotke piye biyen janjine melu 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 pokoke aku melu ya Mas Lengsi neng endi wae
janjine pusing pokoke melu Yodang adus dik Yodang kramas Kowe tak jak kowe aja bingung melu Awan-awan aja ngalamun Ngono wae slirane kok mutung Yodang dandan dik Yodang maca Kowe tak jak kowe aja bingung melu panas-panas aja ngelamun ngono wae kowe kok putung pokoke aku melu yo melu mas sapa dik yo melu kowe moh aku wis emoh pokoke aku melu yo mas melu ngopo dik jangan banget wae emoh ning omah dhewe aku pengen ngatut emoh mbok tinggal dhewe melu pokoke melu duhai senangnya temantin baru lalalala duduk bersanding bersonda gurau duhai senangnya temanten baru lalalala duduk bersanding bersonda gurau bangkitkan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi temanten baru tinggalkanlah masa remajamu selalalala
dong jodoh sing bakal kelirian kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis dong ngriko mikir sing guna kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis hang dipikir apa kerasa heman heman du eman di heman heman kari seruri kota ngisan aduh ojo wati kelangan dong jodoh bakal kalian. Allah, monggo. Alhamdulillah. Ayo dikei sampur papat. Kemudian terakhir penutup. Wah niki wakile panitia pun diwakili Pak Eri. Nggih tanggal 10 bulan 6 pun kesupen. Iki wonten telepon Pak Eri. Wonten sawan Kedung Adem. Monggo. Lah ya sing didelok apa yu? Monggo. Penggayuh angklung pamit mulai. Penggayuh angklung pamit. Penggayuh angkling rene yu. Kene Mbak Mbah Mudin, kene Mbak. Ayo Duk. Wakil panitia dibuka ditutup. Ayo.
iki amung pamujiku bisa katakan penggayuh kukiki duduk sanak uga duduk kadang yang mati aku melu kelangan batin kadek tresno ning ora wani kandha Pamujiku bisa ketekan penggah yoku wiki kita ngomandang cumangklek rampak runtut serempak laku lelakune tanah para wisangan pranatan Sunda hamba ronggan gendeng kita gending Jawa angklung Sunda angklung Sunda marah jangan klube gumandang comangklong laras rontong rampok logo lelakune para hiyangan napa Sunda apa rongga gede kita gajeng Jawa angklung
tong ganjen jalan aklom sonjo parai yang ning ngendi nggonku goleki bet-abeti kepingin ketemu najan wadok tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe malah ninggalake aku semendal rasane ngatiku lotu metis nelesi bibiku masuk yen pancene ora tresno tresno kok yo kondo kondo sing prasaja foto kowe landing aku ora ya ampun bakal kondali bagus salam teko kene Mas Agus lelakonku Atuh Dik bagus salam teko kene Mas Agus kok dadak ketemu ya Dik iki lho jos yen pancen ditinggalake gawe kena nganti sak lawase jos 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 Sangat matur nuwun dumateng sedaya undangan ingkang sampun hormat. Inggih dalam rangka tasawuran bersih dusun sedekah bumi dusun Sembung. Pagelaran langan beksa irama kita